Anggir Antasena simbah Patih Ploso Jenar piye? Kok nggawa Kurawa segelar sepapan tumbake ngrangap ya Jatingarang paing megar kaya jamur barat. Wigatine pancen wis diniati nek wis anggeni ora entuk lenggah dampar Siwa Ngastina ngukuhi, rak ngono to, Mbah? Iya, pancen mengkono, Nggir. Mula Kang Sangka kuwi tak suwun sampeyan kundura ya, wayah Mas. Aja nganti mbacut mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Nek nganti aku mundur ora mbacut tegese aku nglarani atine Wisanggeni. Monggo Wisanggeni ki adiku sing tak tresnani. Mula ngene wae, Mbah. Sing lunga Kurawa sak Duryudanane kon lunga saka negara Ngastina. Ngastina arep disuwun ngampil karo adiku lanang. Nek ra entuk aja gawe nesine Antasena. Nek ming dikrubut Kurawa 100 wae aku ora wedi. Aja kok Kurawani sing ngrubut aku. Kami tuwaning Kurawa, Patih Ngastina kon ngrubut Antasena ora wedi. Ora melu-melu. Aku ki mung ngomongke. Nek mung ngomongke semingkir. Kuwi Siwa Kartomarmar tok ndelke mungsuh Antasena to. Nek nganti iso ngalahke Antasena, bumi langit tangkep. Piye kowe dunekke ngono ki piye kok mung meneng wae. Nek cara aku kendarat Antasena. Bayi wingi sore wani karo wong gerang. Apa kira-kira iso ngungkuli kadigdaning Kartomarma? Rasaku ki an gunem, Pakdi. Yo dicoba. Kaya apa aku sing tekaning pati, gene marganing patimu. Maju nek ana wong tuwa kewirangan aja nyalahke Antasena, Pakdi Kartomarma. Surtayu. Antasena mundur cah bagus rasah ngelekke aku. Kurawa aja mlaku maju mbaka siji. Maju mara bareng ora bakal tak tinggal loncat mati dening aku. Nyo, tibano. Mati.
Cina gleleng tenan. Ngucak acik kula wong kepalot. Pakde Durma ganti betul. Arep ngopo? Ngelablak kowe. Yo. Kowe dian kendel tenan cah iki. Mati jeneng aku. Kowe ngantem Antasena. Cilik metu gedhe, gedhe aku semaput, gedene tekaning pati. Nyembah karo kowe 20 taun. Wah, pamel. Sing dadi nyatane. Yo. Modal, Pak. Oh. Edan. Hap, modal. Modale kurang apa piye? Modal. Ayo modale sapa sing kurang? Modar maksude. Oh. Yo. Nggo gaman, Pakde. Oke. Baca silamu. Yo. Modal. Jan kedul wae ya. Gak landhep iki. Ayo golek liyane. Ilaji silamu. Tiban Kyai Cenco. Senso kok Cenco. Cilat tok. Yo. Modal. Iya. Wah, elok. Kampak silamu tibakno. Iki cilah apa to iki? Kepluk cetok. Yo tibakno. Dan wis entek Antasena golek liyane. Aku mau nek wis sithik. Oke. Tapuk sandal. Yo tibakno. Tak entuke pokoke ora ana gaman kok. Ayo. Ijen wilang bebalang. Ayo gage. Walesen aku. Walesen. Wah! Waduh. Mlayu. Antasena ngamuk. Ayo kanca golek ndelik gon ndelik ayo ndelik metuke Antasena mati tenan. Mati tenan Cilaka. Ayo man ndelik man. Ndelik nendi? Antasena ngamuk man niki pun mboten iso dindakake calon sing alis. Nyemelangi tenan. Kowe wis maju apa? Mpun sampeyan lan ndelok. Kok aku ora weruh. Wah, kula nek majune secepat kilat to man. Temu Antasena kula tantang Antasena aja gleleng mundur lho. Kowe cek mundur Pakde, tak juwata silahe. Sapa? Antasena cis. Tiba kono. Sing ngomong sapa? Gleleng wae. Kedepe ora kula jotos mleh cis. Wah. Ora apa-apa kula jupo gaman Pakde. Oke. Bakul tekan kula silih bendone. Kula nggo ngeplok Antasena gak apa-apa. Wong nyigal glugu kula cilih bendun anu glajine. Nggo nyigal silih Antasena gak apa-apa. Entene kula diajal man. Mboten mlayu Cilaka sampean. Asli sumpah niki Antasena ngamuk tenan iki. Mari mlayu. Arep ndelik nendi kowe? Toilet. Kancing cekon jelo wis ora bakal digoleki Antasena. Cah kok jirike nyethek ora. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Mung suwe. Arep maju po? Nek pun rada sela. Iki wis sela banget. Antasena wis ora ana mungsuhe. Kabeh Kurawa wis mundur kabeh. Bapo. Patenana Antasena. Nan. Patenana Antasena. Kula ribet cacaran. Kaget aku. Pakde Citraksi dasar kepara nyata. Antasena? Piye? Kowe mundur. Mundur piye? Mundur aja njaluk negara Ngastina nek isih kepengin suwe uripmu. Lah kowe arep ngopo? Lho, nglabrak kowe, ngajar kowe. Wani apa karo aku? Seseng nawedeni apamu? Bola-bali kowe kalah karo aku. Biyen.
Sesaiki durung kaluan, Citraksi mentas meguru anyar. Pakde, Apa? kowe tak kandhani ya. Heeh. Penonton semene akeh iki wis do ngerti kabeh. Nek kowe perang karo aku, wong semene iki do mbedhek mesti menang Antasena. Mergane nek ndi menange Antasena. Ora ana kok Citraksi menang karo Antasena iki ra ana, urung tau kelakon. Nek upama ana penonton semene iki bali kabeh, terus mesti do ngrasani dalange goblok. Citraksi kok menang karo Antasena. Kuwi nek ming do ngrasani wek bejo. Nek nganti do ora nanggap. Apa kowe gelem dadi wayang ning jero kotak nganti krikiti tikus? Iya ya. Ha iya. Berarti nenek-nenek iki aku menang mesti wayang iki ora bakal ana sing nanggap. Ora ana, ora percaya ro dalang. Cilaka to? Heeh. Ning nek menang aku, ya semene iki seneng kabeh. Mula mbangane kowe maju menang kowe, ning terus kowe dadi wayang bosok ning jero kotak. Alung saiki kowe bali menang aku, sesuk kala mangsa mesti ditanggap meneh. Oke. Ah, Nenek-nenek pancen ngono saiki antara ing awak dhewe ora sah peperangan. lah iya. Aku pakdemu kowe anake Werkudara. Werkudara. Werkudara kuwi adikku. Heeh. Gugunane apa aku perang karo kowe? Manut kok Sengkuni. Lah, kene ya ngono kuwi. Manut Sengkuni aku menang gelut karo kowe ning ra ana wong nanggap wayang ra cilaka. Cilaka, aku barang ya cilaka. Kowe ora mung kowe tok sing cilaka, wayang sing dijejer-jejer kowe ngacekan kono kae cilaka kabeh. Mergo ora dilakokke, mergo dalange ora dianggep pinter, Citraksi kok menang karo Antasena dong rasane dalange goblok. Betul, betul. Pancen kowe cerdas Antasena. Nek ngono wis mbangane ora ana wayang luwung aku tak mundur ning wayang tetep ngrembaka. Ngrembaka. Tetep nomor 1. Tetep nomor 1. Begitu. Ya. Wis aku njaluk pamit ya. Ya. Nek takoni Mak Cil anu Simbah Sengkuni, Engko aku sik wangsulan. nek kono ngayel, Tak jotosane. oh iya. Mergo wong semene iki mesti seneng nek Sengkuni diantemi. Seneng. Wayang mesti tambah ngrembaka. Tambah ngrembaka. Oke, nek ngayal tak jotosane wonge. Wis njaluk pamit jotosane penake ning kono ya aku tak bali ya. Ya sing hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ora krungu leting gedebuk. Kok kaya ora weruh lehmu nggawa gaman. Man, Hmm. nenek sampeyan gelem tak kandhani. Niku sampeyan penak awake tur tetep dadi wong tuwa. Ning nek ora gelem tak kandhani, nggih monggo malah salin bubukan sesampeyan mungsuhe kula. Lho. Kok iki masalahe apa ta iki? Ora ana apa-apa kok dadi aku mungsuhmu ki. Ngeten, Man. Kula maju. Heeh. Ketemu kali Antasena. Lah iya. Kula tantang Antasena dasare nika anak kula dhewe. Lah iya. Antasena, kowe njaluk mati cara piye? Kelon tak untapke nyawamu. Antasena niku piyayine ketoke kaya ana ning angleh. Pakde, kowe tak kandhani. Nek kowe perang karo aku, kuwi wong semene iki sing do nonton akeh semene iki wis do mbedhek jelas menang aku. Bisa ngomong. Oh, Antasena. Kula ya membetulkan. Lah iya. Wong dasare kula ora tau menang karo Antasena. Lah iya. Terus Ning nek iki engko nganti menang kowe, wong semene iki do bali kabeh. Tekan esuk panggunge sepi, ora ana wong delok, tur le do bali do ngrasani dialange goblok. Citraksi kok menang karo Antasena ki wayang cara ngendi? Ya nek ming do ngrasani, nek do ora nanggap, kula karo sampeyan teng jero kotak bosok krikiti tikus. Bener ora? Bener ora cungar-cungir? sik kowe iki jane iso mikir ora to? Lho iso, Man. Ning kula ngakoni nek kula niku SDM rendah. Tur Antasena niku DRS. Lho. Dodol ronde surungan. Nika. Cacah cerdas. Mula kula manut karo cah cerdas. Wong tuwa niku aja sok nyepelek karo cah enom. Sakesane iki niku aja ana tembung cah cilik ngerti apa. Lho, salah.
Sing jeneng wong tuwa duwe pengalaman betul. Ning canom ya duwe kepinteran, pengalaman karo kepinteran dadi siji aja diya-dinya. Bakale apik, ngoten. Lah nggih. Nggih nyuwun pangapunten nek kula mboten ngertos. Mula tak kandhani. Aja ngeyel. Nggih. Wis ngono ya, paham ya? Paham. Wis, aku tak ngasuh. Ah nggih monggo nderekaken. Cah kok blokone kaya ngono ya. Gumun aku. Glelenge kepati-pati ning petuk. Sing petuk sapa? Ora kok. Sing petuk sapa? Momongko wong semene iki do ngenteni lho, Man. Jeng napa sampean diajar? Sampeyan ngunekke kula petuk njaluk tak jotosi apa? Ora. Oh ora ngunekke apa-apa. Salin bubukan. Semangkean. Cit, ngapa? kowe iki Pak Dene lho. Kalaru Antasena nek cara aku isin. Kula kok biasa. Ora isin. Ra, isin go merem ilang. Kaya anang nika wae ora tau desa. Dur nul. Rene oleh. Nggih. Pripun? Kabeh Kurawa kalah mingkari kowe. Kowe arep maju apa ora? Maju kaya ngopo nek musuh Antasena mesti kalah. Terus niki apike man diaturke sing kawogan. Antasena nek musuh Kurawa, Kurawane sing ora imbang. Kurawane niku ibarate kaya dene timun Antasena duren glundung iki mesti memet kabeh. Mundur mawon. Bapa Durna ken maju ken ngliga pusakanipun Kakang Premban Durnaja enak-enak kabeh enak Kakang Premban. Lole kentos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas dadi wana. Putuku Antasena lah kok dadi kaya ngono kowe ngger kowe kok nekat banget. Bakal ngewangi karo adikmu wis anggeni mbedah negara Ngastina. Yen manyan kaya ngono kudune kowe tak tegake. Wis ora ana ati kanggo kowe. Wis ora ana wektu kanggo kowe lan ora ana kalodhangan nggonmu. Kurku bakal menehi pangapura karo kowe Antasena. Sawangen eyangmu saka Lima Liga Kyai Cundamanik. Ora minggat saka negara Ngastina tamani Kyai Cundamanik ora sirna margaya aja tundang Begawan Durna ing saka Lima Marat. Kekuataning titah lan kekuataning Cundamanik. Kok malah kowe negake karo patine putumu Dewa Antasena. Weh lah bejo aku tanggap cloro-cloro tak saut jebul wujuding Cundamanik wis ben. Eyang Durna men tekan kene. Nek arep njaluk pusaka Cundamanik men dijaluk. Eyang Durna sing gedhe pangapuramu, pusaka Cundamanik aku sing nggawa Eyang Premban. Kati pusaka malah tok cekel ki piye Antasena. Aku njaluk Cundamanik ya ngger kuwi kekuatanku ya cah bagus. Balekno karo mbahmu ya Antasena. Sampeyan tegel karo aku kok, Mbah? Jane ora ning merga saka dawuh anak Prabu Duryudana lan ature Adipati Arya Sengkuni aku kudu tegel karo kowe ya Antasena. Balekno ya. Ya wis. Nyo, tambanono, Mbah. Tak kundurke. Lah ra ngono, cah bagus, aku ki tresna karo kowe. Nek wis tak kundurke aja nggo mateni Antasena ya. Ora Antasena. Rasa nangis. Aku to pusaka tak cekel ki otot bebayuku tumuli wis pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Kene tak tambanane. Nyo tambanono Antasena. Ora edan kowe. Jare arep tak balekke kok arep tak nyunyukke. Aku ki ora arep nyunyukke, iki arep tak balekke.
sembrono ora dingonoke. Nek kena dadaku aku lebur tumpur tanpa dadi. Ya wis nyo tampanono. Tenan lho. Ora dinyunyoke ora. Aku putumu kok. Iya matur sembah nuwun ya Antasena tak cekeli Antasena. Ae lho. Gak aku nek cara ngono kuwi. Mbah. Apa? Baline pusaka Kyai Jundamanik nek wis anggeni wis kelakon dadi ratu ning negara Ngastina. Nek urung kelakon dadi ratu, taunono windana pusaka ning tangane Antasena. Antasena aja kaya ngono. Aku kok terus piye Antasena? Aku nek ora duwe kekuatan. Aku ora urusan. Ambok setahun rong tahun nek wis anggeni urung kelakon dadi ratu ora tak balekke. Cah gedhe kok nangis. Ya men. Nangis kok gedhe cilik padha wae. Malah angel ngeneng-ngenengi wong gedhe. Cah cilik iki dimiki terus meneng. Cah gedhe nangis dimiki ndodro. Apa ora senengane kok kono piye? Iya kowe. Ya ora balekke diterano. Pitulung ger anak Prabu Ngawangga. Lho. Bapak Durna kok muwun menika wonten menapa? Tiwasan ger. Kula nyuwun tulung nggih ger. Wonten menapa? Nalika semantut kula nampi aturipun Adipati Ares ngene bilih Antasena ngamuk wonten negari Ngastina. Inggih, lajeng tumuli kula ngedalaken pusaka Kyai Jundamanik. Sareng kula lepasaken Kyai Jundamanik. Menika lajeng mboten kanthi kanyono Kyai Jundamanik saged dipun cepeng kaliyan Antasena. Jundamanik dipun rebat kaliyan anak kula Antasena. Nggih, Ger. Panjenengan mbok kedalaken pusaka. Menapa, Bapak? Kyai Kuntilesit Kyai Kunta. Kyai Kunta. Nggih, Ger. Dipun namaken Antasena. Nek Antasena pecah Jundamanik wangsul pangaosipun Begawan Durna. Nggih, kula nyuwun tulung, Ger. Menika kegiatan kula anak Prabu. Lah dalah Antasena njaluk mati tenan kowe parah. Yo. Begawan Durna nganti nangis sesenggrukan kaya bocah cilik. Merga pusaka mbok gawa. Pusaka Jundamanik mbok saut, nggih, Cah Bagus. Balekno. Tak kondurke marang panguwasaning Begawan Durna, aja mbok gawe lara penggaling Begawan Durna ing Sukalima. Pakji. Nek Eyang Durna ora nglepaske pusaka Jundamanik, mestine ora kaya ngene kedadiane. Ning Eyang Durna wis mentala karo aku. Eyang Durna wis tegel karo patine putune dhewe, mula nyuwun pangapura nek pusaka Jundamanik tak gawa. Sawetara wektu. Lho, kowe ora mbalekke? Ora. Nek ora mbalekke, apa kowe wani karo awakmu ing Ngawangga? Nuwun sewu, aku ora bakal pisan-pisan wani karo panjenengan. Ning Antasena iki ora tau mambu penantang. Antasena iki ora tau mambu ditantang wong. Nek ditantang, nuwun sewu aku wani. Lho. Wani karo awakmu sing tak wedeni apamu. Ning nuwun sewu upama Dewi iki kelakon perang. Nek aku menang, aku kelangan wong tuwa. Ning nek sampean sing menang, apa sampean ora ngrasake kelangan anak? Ketemu pinangkara kowe nyebut yen to kowe anakku. Sampeyan rasa selak. Sampeyan rasa selak. Upama jagat iki ngeparengake, sampeyan mesti manunggal karo para Pandhawa. Ning mergo sampeyan iku putangan budi babagan derajat pangkat lan dilabuhi dening Siwa Ngastina, mula sampeyan tau tate prasapa sumpah yen to jiwa raga sampeyan ngrungkepi negara Ngastina. Nek sampeyan ora kabotan karo sumpah, aku ngerti pasuryane Pak Di kuwi yen to ketemu karo pepundenku Pandhawa. Tresnane tekan ati. Ya apa ora? Lah kok dadi kowe saiki arep mateni anake Werkudara?
Nek aku mati aku ora apa-apa wis ora krasa apa-apa. Nek bapak ora trima. Apa sampean mentolo? Nek bapak ora trima terus bapak ora wani karo sampean mergo bapak iki ngajeni karo wong tuwa. Terus nangis ning ngarepe sampean. Apa sampean mentolo nyumurupi tetes sing luwih bapak Werkudara mergo kelangan anak dipateni karo Pak Dene dhewe. Ayo. Endi kata-katamu? Ayo saiki ngendika. Sampeyan iki ora kebondo karo sumpah wis ning negara Ngamarta. Sampeyan iki ora kebondo karo sumpah mesti ngurungkepi pepadane Kanjeng Eyang Kunti. Nek mergo sampeyan kebondo karo sumpah, urip sampeyan dibondo karo sumpah sampeyan dhewe. Mula tetepi jiwa kasatriyan aja nganti mencla-mencil kaya banyu tumpang godhong senthik. Sampeyan paripaksa gedhing ning gedhingmu karo Pandhawa iki ming lair, ora tekan batin. Ya ora. Wis nyo aku patenono. Saiki ngene wae Pakde, aku tak rasah bangga, aku tak ora wani karo sampeyan. Sampeyan mang njupuk pusaka Kyai Kulanada. Tuncepke dadane Antasena. Aku mesti mati. Ikhlas lahir batin. Ning patiku iku mesti dingerteni karo para kawula. Kawula mlayu ning ngarepe bapak. Bapak dilapori Antasena mati. Wah, sing mateni sapa? Sing mateni Karna kakangku. Bapak ora wani karo sampeyan. Anane ming nangis ning ngarep sampeyan. Asli wong bapak ini aku ngerti sifate bapak. Wis ge wis. Ayo. Piye iki kok meneng wae iki? Kok njur kendho kahanane? Apa sampeyan mentala mateni Antasena mergo labuh cundhamane? Terus saiki aku tak takon karo sampeyan. Durna iki apamu, Pakde? Durna iku ora sambung sedulur, ora sambung getih karo sampeyan, kok tok belani nganti sampeyan mentala arep mateni anak sampeyan dhewe? Terus penggalih Narpati Basukarna sing tak anggap wong tuwa ki endi coba aku tak takon. Seneng aku. Pinter tenan le ngolak-alik ukara nganti siwa ngawangga wedi karo kowe, Kang. Dokter Andes iki kok. Nyepelekke beda karo kowe. Kowe iki ijazah tuku kok. Tuku dengkulmu mlocot iki ora. Senengane kok ngelokke sak penake dhewe. Ngene. Terus aja mandhek. Yen perlu Ratnalendra Ngastina dirangket sak balane sisan. Sak senopatine sisan. Eyang Durna, Eyang Pati kuwi dirangket san kabeh, dirangket men aku dadi ratu tentrem, Kang. Yo, manut karo adhiku lanang aku. Ayo kados pundi? Ingkang sumaguh badhe mbondo Antasena kaliyan pun wisanggeni kemawon wangsul wonten ing Awangga. Mboten tanggel jawab kok, Nggir. Nggir, pusaka kula malah ical, Nggir. Cundhamane dipun beto dening Antasena. Jagat Dewa Bathara. Kados pundi kawontenan negari Ngastina? Paman menapa kula kedah jumangkah wonten ing pabaratan. Mangkir miyen-miyen kula aturi sabar. Samenika ngaten kemawon. Monggo medal saking negari Ngastina golek Pintasraya, pados Pintasraya. Nyuwun senjata pitulung dhateng sinten kemawon? Kakang Durna, kira-kira piye Kakang sapa sing wajib disuwuni pitulungan? Oh, didom mawon, Dik Patih. Didom kersanipun kula yen anak Prabu Duryudana mlajar wonten ing Dandang Mangore. Sampeyan mang mlajar teng negara Ngamarta kalane wisanggeni mang ngaturke wong tuane kabeh. Oh nggih, monggo nggih, monggo kula tiraken Paman. Kabeh metu alun-alun mburi. Sinuwun Ngastina ya mlayu, Durna ya mlayu, Yang Sengkuni ya mlayu. Weh lah dalah. Padha ngacuring jurit
ora wani adu arep karo Wisanggeni, ora adu arep karo Antasena. Ha iya. Piye? Doyak apa piye? Doyak. Aja mandeg. Nek perkara ngoyak kowe ya melu ngoyak. Ora kok ming tenguk-tenguk tok. Aku wis kesel banget lho nih. Perang nganti adu arep karo Siwa Ngawangga iki totoh nyawa, totoh pati uripku, adu arep Cundha Manik, totoh nyawa. Kowe mung ngombe es teh wae. Karo tenguk-tenguk. Panase ora jamae. Ha iya nek ra ya Kakang niki diomani. Mengko tak tukoke aja kuwatir sing baku kaya aja nganti ado-ado doyak, Kang. Ya manut aku.